napa niku wa tawakkulu lan ana apa tawakal iku sahibahu dadi kancane wong, dadi kancane abdu. Sumayang zuru mongko nuli ningali sapa Allahu Allah ilaihi maring abdu fayarfa'u mongko ngangkat sapa Allahu ing abdu ilal arsi maring aras fayakunu mongko ana apa maqamuhu maqame abdu iku maqama hamalatil arsi kaya maqame malaikat kang tukang nyonggo aras. Maqama hamalatil arsi wasu ilalam din suwuni perso sopo Imam Sahal At-Tusturi aidun khalih malih angkaulihi sangking dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam at-taibu habibullah. At-taibu utawi wong kang tobat iku habibullahi dadi kekasih Allah. Nuwun sewu Imam Sahal, terus pundi maknane at-taibu habibullah ngoten niku. Faqala mongkon jawab sapa Imam Sahal innama yakunu angin pestine ana sapa al-abdu iku habiban dadi kekasih Allah idza kana tatkalane ana iku fihi ing dalem al-abdu apa jami umako apa jami uma sekabiane sifat zukiro kang dintutur apa ma fi qawlihi ta'ala ing dalem dawe Allah ta'ala atta ibuna al-abiduna sak piturutin iku atta ibuna yaiku wong kang padha tobat al-abiduna yaiku wong kang padha ngibadah al-ayata maca sapa sira ing sak tutuke ayat. Napa niku wa qala lan dawuh sapa Imam Sahal al habibu utawi kang aran kekasih Allah utawa nek digawe umum ya kang aran kekasih iku huwa utawi al habib iku alladzi wong layat hulu kang ora mlebu sapa alladzi fi ma ing dalem barang yakrahu kang geting hu ing ma sapa habibuhu kekasih alladzi ngoten. Nggih niku tengerane atta ibu habibullah wong sing tobat niku dadi kekasih Allah lho niku nggih al habibu wa allazi la yadkhulu fi ma yakrahuhu habibuhu. Dadi wong sing dirane kekasih niku mesti yo ya ora nglakoni barang sing digetingi kekasih e niku niku ngono. Ya cuma nggih niku nggih kula sampean niki nggih nek dadi wong sing tingkatane kulino maksiat nggih ngulinakno astaghfirullahal azim niku mbon klebu napa niku wau kholato amalan sholihah wa akhara sayyi'an. Lah nek wis iso wong sing leren leren anjene astaghfirullah e ora leren tapi dosane leren laran tek terus lah niku nafsul mutmainnah niku nggih nggih wal hasil nggih niku nggih kita niku kudu paham masalah napa tingkatan ya barang diarani barang apik niku mergo dibandingno ngisore ngoten barang diarani barang elek mergo dibandingno dhuure nggih ngoten niku pahamane ngoten. Wal maqsudu utawi tujuane iku annalit taubati setuhune iku tetep kedue tobat samrota ini utawi woh loro ikhdahuma utawi salah suwijine samrota ini iku takfirus sayiati nglebur dosa hatta yasiro hingga dadi sapa al abdu sapa wong iku kaman kaya wong lazam bakang ora ana dosa iku maujud lahu kedue man wasaniatu utawi kang kaping pindho iku nailud darajati merkoleh derajat merkoleh derajat hatta yasiro hingga dadi sapa wong iku habiban kekasih Allah. Terus maksudnya uang tobat niku buahe aneng loro nomor siji ya
syukur trimo kaya wong sing randi dosa ngoten mawon. Nomor loro, ora trimo ngono dadi kekasih Allah. Dadi kekasih Allah. Ngoten. Lah wong wis bar dosa tobat kok malah dadi kekasih Allah. Ya mergo tobaté niku tenanan ngoten. Jadi terus kita niku rondo sender karo sing mangun hikam nika piye kae? Sing mangun hikam nika dosa sing dadekno kowe ndep-ndep marang Allah iku luwe apik tinimbangane ngibadah sing bar ngibadah terus petetang-petenteng rumoso dadi wong apik. Iki kan ngaten dan niku niku nek gak dipahami di sendero rene iki malah digodhali wong nglakoni dosa kalian. Dosa sing malah ndadekno kowe iku ndingklu marang Allah mergo yo saking wedine niku luwe apik tinimbangane ngibadah sing bar kuwi malah ndadekno kowe petentang-petenteng rumoso apik. Anaten rumoso luwe apik timbang wong-wong. Lha niku nggih tasawuf niku nggih geman angel ngoten niku kok. Mekae nek niku diucapno ungkul ngoten tok nggih geman dadi dalile napa? Dadi dalile wong nglakoni dosa. Ngaten niku. Lah niki sender. Lah yo wong bar nglakoni dosa tobat kok malah dadi kekasihe Gusti Allah. Nggih mergo saking ndepe-ndepene saking wedine niki wau dadi wasaniatu nailu darajati hatta yasira habiban. Ngoten. Niku anu nggih niku wa amrudini mutarajiun niku geman ngoten niku. Wa amrudini mutarajiun. Wong bar elek kadang-kadang iso apik ngungkuli wong-wong. Wong bar apik kadang-kadang iso elek ngungkuli wong-wong. Niku wa amrudini mutarajiun. Walid takfiri lan iku tetep kedue takfir. Napa niku? Istidus tobat sing nglebur dosa. Aidun halim ali iku derajatun derajatun utawi berapa derajat. Eling nek aidan nek kabeh manane niku padha karo santri gak tenan. Aidun halim ali tapi ya kang ali gede dhewe. Padha karo santri gak tenanan orang mau rujuke kok wali takfir lan iku tetep kudu takfir ngelebur dosa aidan kalih malih derajat ono tapi berapa derajat tapi ya kok aidan gak bukan rujuke kene dhewe kok dungingane nika terus pundi wong ahli sunnah bantah-bantahan karo wong Syiah. Wong ahli sunnah kan ngarani wong sak donya niku sak bare kanjeng Nabi sing paling unggul Abu Bakar kan ngoten nika. Wong Syiah niku ngarani nek wong sak donya niki sing paling unggul sabare Kanjeng Nabi niku Sayyidina Ali kan ngoten. Barokah awo ndomir gak dimaknani ya malah dadi padha bungahe to wong loro niki. Weneng sing paling alim rawuh, Mbah Kyai. Niku lho padha geger niku lho masalah ini golongane wong Syiah kae wong ahli sunah geger sing leres sing pundi asline ngoten tiyang sak donya niku sing paling utama niku Abu Bakar apa Sayyidina Ali wong alim niki wau dawuh napa niku mangkanat bintuhu tahtahu. Lha wong Syiah nek marani mangkanat bintuhu tahtahu. Oh iya anake Kanjeng Nabi kan dadi bojone Sayyidina Ali. Mangkanat bintu tahtahu diwale anake Sayyidina Abu Bakar kan dadi bojone Kanjeng Nabi. Padha mulai padha suweneng dhewe-dhewe. Lah dhewe ora disebutno. Wis pokoke mangkanat bintu tahtahu. Lah nek maknane wong sih ah ya iku wong sing anake dadi pawongkone Sayyidina Ali. Ali sing nawane ya iku wong sing anak wadone dadi pawonggone Kanjeng Nabi. Barokahe gak di napa? Domir gak dimaknani. Hu ya wis kene. Niku wali takfiri aidan derajatun ya. Idungingane ngoten duka sokeh duka mboten. Fa ba'duhu napa niku? Fa ba'duhu mongko utawi sebagian
takfir iku mahwun mlebur li asli dzambi maring poke dosa bil kulliyati kelawan sekabehane. Wa ba'duhu utawi sebagian takfir iku tahfifun apa niku? Pengen sampean tahfifun ngandengaken lahu maring azambu. Wa yatafawatulan dadi kacek-kacek apa zalika mengkono-mengkono napa? Mahwu utawa takfir pitafa pitafa buti darajati taubat kelawan kacek-kaceke derajate tobat. Fal istighfaru mongko utawi istighfar bil qalbi kelawan ati. Maksudnya di kelawan lisan bi ati. Wa tadaruku lan nusuli bil hasanati kelawan ngamal bagus iku wa in khala. Senajan sepi apa istighfar an khali ubadatil isrori saking ngudari bundelane ndlurung iku min awaili darajati saking kawitane utawa tundakan pertamane derajat. Falaisa mongko ora ana apa istighfar sing bil qalbi ngene mang iku yakhlu sepi apa istighfar bil qalbi anil faidati saking faida aslan beber pisan. Fala yang bagi mengkau rasa yuk cu apa antajuna engyen tanya no sopo siru anna wujudaha setuhuni wujudi al istighfar bil kolbi iku ka adamiha kaya ora anane napa al istighfar bil kolbi ini kawamu bal arofa balik ngerti sopo ahlul musyahadati wong kang ahli ningali wa arbabul kulubilan wong kang andueni ati ma'rifatan ing pangerten laro ibakan ora ana mamang iku maujud fiha ing dalam ma'rifah anna qaulallahi ta'ala setuhune dawuhe Allah ta'ala famay ya'mal misqala dzarratin khairu yar faman mengko utawi sapane wong iku ya'mal lamun ngamal sapa man misqala dzarratin ing sak bobote semut budak khairun ing ngamal bagus yaro napa niku bakal ningali sapa man hu ing khairun niku maksudnya ngeten niku wong maca astagfirullahalazim atine yo sender yo ya Allah kula salah ya Allah kula nyuwun ngepura senajan to kok yo dosa neh maca istighfar neh dosa neh maca itu wong iso ngono kuwi wong eleke kaya apa tapi ngono ndah niku mlebu fama ya'mal misqala dzarratin khairan yara sak cilik-cilik kok ngamal apik niku bakal roh walesi. Lah niku nggih ngamal cilik to jenenge wong nang astagfirullahalazim. Kemene ngono dosa maning. Astagfirullahalazim maning. Tapi nggih astagfirullahalazim nggih rumangsa nek dosa anjene ngoten lho. Lah niku cek klebu fama ya'mal misqala dzarratin khairu yar. Aja kok mbok anggap wis gak ning kanggone apa-apa kuwi aja ngono, aja ngono. Ora ngono kuwi. Ngoten niku. Dawuhe Gusti Allah sing fama ya'mal misqala dzarratin khairu yarah niki wau iku sitkun temen. Ngaten, tenan. Wa annahu lam setuhune kelakuan iku la takhlu ora sepi apa dzarratun sak semut pudak minal khairi saking kebagusan an akharin saking labet. Ngaten nggih. Dadi kula sampean niki nggih nondinggon ngoten niku kadang nggih. Ya Allah ngoten niku aja mbok anggap ana ing kanggone ngoten. Kadang ke saelak-elake aku ki nek piye ya iki kok ning ri saithik ning tak singkrehno lho ngono ki aja ambek anggap ana ning kanggone ngamal cilik-cilik ndah niku nggih mengko nglumpuke nggih oke niku ngoten kamala takhlu kaya oleh ora sepi apa syairatun gandum siji tutrahu kang den cemplungaken apa syairah fil mizani ing dalem timbangan an asarin saking labet walau kholat lan lamun sepi apa asyairatu napa niku jagung siji al ula kang awal an asarin saking labet lakanat mengko yekti ana apa asaniatu kang kaping pindho iku mislaha sapadane al ula walakana lan yekti ana iku layur jahu ora iku layar jahu ora bisa unjuk apa al mizanu timbangan bi ahmali dzarrati kelawan dimot-moti ngamal-ngamal cili utawa jagung-jagung cili bi ahmali dzarrati kelawan mot-motan jagung-jagung cili wa dzalika utawi mengkono-mengkono layar jahu bi dzarurati kelawan
sagedakan iku muhalun muhal ngerti. Ngaten niku. Dados nggih. Kula sampean niku nek ape nimbang napa niku jagung setengah kilo nggih. Niki pun nanti timbelnya ta nggih. Terus niki ceneng sing ngurung ana isine nggih. Terus sampean kei jagung siji ngoten niku jadi sampean dispundi. Raneng kanggo apa ngoten? Kei loro. Raneng kanggo apa ngono? Kei telu. Iki kok nek sampe 100 to 200 jirim sing ana kanggo sing ndi? Kabeh to nggih. Kabeh neng kanggo nek wis sing jagung pira? 200 iji. Lagi nyut setengah kilo ngoten nggih misale nggih. Lah niki sing mbok arani eneng kanggone jagung pertama walu to apa kedua atau ketiga atau terakhir. Tapi lagi pertama anggita ngarani nek gak neng gak neng apa-apane kuwi kanggo apa kuwi kan ngoten nek lagi pertama niku lha kula sampean ngibadah nggih ngoten ngene iki mbok ngene iki apa nih ngaji oleh sak tek neh ingine neh kaya ora tambah apa-apa ilmu kuwi lho aja mbok arani ngono ya wis donya iki kabeh ngono kuwi ya sate dadi akeh ngoten niku ning ngajine kuwi kadang nggih ngoten ngoten niku wa zalika bi dururati muhalun bal mizanul hasanati yarjahu bi dzarratil khairi wallahu a'lam bissawab. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.